Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, para tamu undangan ingkang kawula hormati. Mugi kita sedaya tansah pinaringan rahmat lan berkah saking Gusti. Ing dinten punika kita nglumpuk ing mriki kanggo nglaksanani upacara adat ruwatan. Minangka salah satunggaling tradisi luhur ingkang ngemu makna spiritual lan budaya. Sakmenika monggo kita sami ndedonga mugi upacara ruwatan punika lancar tanpa wonten halangan. Kula aturi Bapak lan Ibu sedanten kanggo maos umul Quran, mugi ruwatan menika tansah pinaringan kelancaran lan keberkahan. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lahumul Fatihah. Upacara ruwatan punika minangka wujud usaha kanggo ngresiki jiwa lan raga. Nglampahing dawuhing Sang Hyang Widi supados kita tansah pinaringan kesehatan, keselamatan lan kabagyan. Ruwatan ugi minangka ungkapan rasa syukur kita dumateng Gusti lan nyuwun pangayoman saking samubarang ingkang negatif. Sakmenika kita badhe mlebet acara inti, yaiku prosesi ruwatan. Ruwatan menika hajatan gadahipun almarhum Bapak Andi kaliyan Ibu Siti kanggo ngruwat putri ijanipun ingkang asma Mbak Dewi Cahyaningrum. Mugi-mugi ritual kangge putra estri menika sanget dadosaken rejeki saha berkah. Banjur ngilangi nasib Allah lan ndongaaken putri tunggal estri niki. Sakmenika kita badhe miwiti pelaksanaan ruwatan. Mugi prosesi punika saged njalari kabagyan lan ketentraman kangge kita sedaya. Ruwatan niki diwiwiti pagelaran wayang, banjur siraman awujud nyucakaken lan ngrijiki rohani lan jasmanine Mbak Dewi Cahyaningrum. Sakwise iku diterusake acara potong rambut lan menem rambut ing jeroning bumi.
prosesi ruwatan sampung dipun lampahi. Kula ngaturaken panuwun dumateng para tamu undangan ingkang sampun dateng. Mugi kita sedaya tansah pinaringan berkah lan perlindungan saking Gusti Allah. Mugi upacara punika dados panglipur lan panguatan kanggo kita sedaya. Matur nuwun lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, terima kasih.